Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dumateng para siswa-siswi kelas 12 SMA Negeri Setunggal Bangilan. Dinten punika kagem kelas 12 semester gasal punika monggo sesarengan sinau babagan unggah-ungguh basa. Babagan unggah-ungguh basa punika sampun nate dipun sinaoni riyin dhateng kelas doso lan kelas 11. Dhateng kelas 12 punika kedah dipun sinaonike malih supados mboten kesupen ngenani pambedane antara unggah-ungguh basa. Amargi tiyang Jawi niku kedah njawani. Dados kedah saged mangerteni napa niku unggah-ungguh. Cacahe unggah-ungguh niku wonten pinten? Lah niki supados saged mbedakake sedanten. Saderengipun bami jelasake ngenani unggah-ungguh basa, monggo dipun gadhakake gambar ing ngandhap niki. Dhateng gambar slide kalih punika wonten simbah lan putunipun. Ingkang gambar nomor kalih wonten simbah putri kaliyan Mbah Kakung. Salajengipun wonten gambar ingkang nomor 3 niku wonten bocah marang bocah ingkang nembe dolanan wayang kulit. Ingkang gambar nomor 5 punika wonten kalih bapak lan kalih ibu ingkang nembe patepungan lagi kenalan. Salajengipun ingkang gambar nomor gangsal wonten anak ingkang ngabekten marang ramane, marang bapake. Ingkang gambar pungkasan ngenani Bapak Jokowi ingkang nembe survei dhateng pasar. Dhateng gambar punika, 6 gambar punika mangke wonten kaitane kaliyan LK utawi lembar kerja kagem dinten niki nggih. Monggo mangke dipun sinaoni sesarengan. Unggah-ungguh basa piyambak niku kaperang dados sekawan. Unggah-ungguh basa niku wonten sekawan, wonten niku ngoko lan krama. Dados ngoko piyambak wonten kalih. Wonten niku ngoko lugu lan ngoko alus. Dados unggah-ungguh basa niki wonten kalih, wonten ngoko lan krama. Ngoko wonten ngoko lugu utawi biasane dipun sebat ngoko wantah lan ngoko alus utawi ngoko andhap. Sampeyan nyebute ngoko lugu entuk, nyebute wantah entuk, terserah. Dados ngoko wonten kalih, ngoko lugu lan ngoko alus. Dene krama semanten ugi kaperang dados kalih, wonten niku krama lugu lan krama alus. Dene krama lugu niku biasane dipun sebat krama madya, dene krama alus niku sami uga kaliyan krama inggil. Lah napa bedane antarane ngoko lugu lan ngoko alus? Saderenge nyinaoni antarane ngoko lan krama, monggo dipun bedakake rumiyin antarane ngoko lugu lan ngoko alus. Ngoko lugu, yen ngoko lugu niku sedanten tembunge migunakake tembung ngoko lan ora kecampur krama inggil. Dados sedantene ngoko. Kabeh ngoko, ora ana krama inggile. Sedanten tembunge migunakake ngoko. Dados ngoko kabeh ora ana krama inggile niku ngoko lugu. Sekabeh bahasane ngoko. Dene ngoko alus niki ngoko sing wis kecampuran krama inggil. Yen ngoko lugu iki mau kabeh ngoko, yen ngoko alus ngoko ya ana kramane. Dadi campuran, ora mung ngoko tok. Yen ngoko lugu kabeh ngoko, yen ngoko alus ngoko nanging kecampuran krama inggil. Niki ngoko lugu lan ngoko alus. Dene sakniki krama. Krama kalawa wonten kalih, krama lugu utawi madya lan krama inggil. Bentene yen krama madya kuwi tengah, tengah-tengahan. Dadi bahasane kuwi ya basa krama nanging durung patoso alus. Bahasane krama nanging kramane tengah, urung migunakake tembung krama inggil.
Dene krama inggil utawa krama alus sedanten tembunge sampun migunakake krama inggil sedanten. Lah niku bedane antarane ngoko lan krama. Dadi ngoko niku wonten kalih, krama wonten kalih. Ngoko lugu iki kabeh ngoko. Kaya marang kancane dhewe, kabeh basane ngoko. Yen ngoko alus campuran antarane ngoko lan krama. Yen krama lugu iki basane kramane krama madya, krama tengah-tengahan, urung nganggo basa sing paling alus. Yen krama alus utawa krama inggil sedanten sampun migunakake tembung krama. Monggo sakniki sesarengan nyinaoni babagan ngoko lugu, titian lan panganggone, ciri-ciri lan panganggone ngoko lugu ku dhewe. Ciri-cirine ngoko lugu. Ngoko lugu kuwi sedanten tembunge ngoko. Kabeh bahasane kuwi ngoko, ora ana kramane, kabeh ngoko. Dene ater-ater lan panembange ora dikramakke. Ater-ater kuwi imbuhan. Imbuhan sing nok ngarep utawa panembang imbuhan sing nok ngguri kabeh kuwi ngoko, ora usah dikramakne. Dadi kabeh tembunge iku ngoko. Imbuhane lek basa Indonesia imbuhane kuwi ya ngoko. Ku ciri-cirine. Dene panganggone ngoko lugu. Sapa sing migunakake ngoko lugu? Sing migunakake ngoko lugu salah setunggale gunemane bocah marang bocah. Bocah marang bocah. Kanca marang kanca sing wis raket. Kuwi migunakake ngoko lugu, kaya sampean marang kancane sampean. Nomor kalih gunemane wong luwih tuwa marang wong luwih enom. Kaya dene ibu marang anake, simbah marang putune, guru marang murite niku migunakake ngoko lugu. Wong luwih tuwa marang wong luwih enom niku migunakake ngoko lugu. Lajeng bocah cilik sing isih durung cetha, omongane isih urung jelas, bocah cilik omongane isih latihan ngomong, omongane urung cetha. Iku nganggone ngoko lugu. Ingkang pungkasan wong kang ngunandika ku ngrundel, kaya dene kaya ngomong awake dhewe, ngersula utawa ngrundel marang awake dhewe. Biasane migunakake ngoko lugu. Lah iki panganggone. Dadi ngoko lugu kabeh ngoko, tembunge kabeh ngoko renek krama inggile. Sing nganggo iki bocah marang bocah sing wis raket, wong luwih tuwa marang wong luwih enom, bocah sing isih latihan ngomong karo wong sing lagi ngunandika. Iki ngoko lugu. Ingkang nomor kalih, titian lan panganggone salajengipun ngoko alus. Titiane ngoko alus, ciri-cirine ngoko alus. Yen ngoko lugu kabeh tembunge ngoko, yen ngoko alus iki ngoko sing wis kecampur krama inggil. Dadi bahasane iki campuran, ana ngokone, ana kramane. Lah, sing dikramakno iki apane? Sing dikramakno iki tembung kriya utawa kata kerja lan sesulih purusa kaloro utawa kata ganti orang kedua. Dadi ora angger enek sing dibahasakno kuwi dudu, nanging mau khusus loro iki mau. Dadi yen ana kata kerja utawa tembung kriya utawa yen ana kata ganti orang kedua utawa tembung sesulih purusa kaloro, loro iki sing dikrama inggilna. Saklintune niku ngoko sedanten. Dadi kabeh kuwi ngoko, sing dikrama inggilna mung kata kerja lan kata ganti orang kedua. Kata kerja kaya dene turu, dudu turu maneh nanging tilem. Mangan dudu mangan nanging dhahar. Lunga dudu lunga nanging tindak. Lah iku engko sing dikrama inggilna. Kata ganti orang kedua kaya dene kowe. Ora dadi kowe maneh nanging dadi panjenengan. Lah mung iki sing dikrama inggilna. Liyane kuwi ngoko. Dadi diiling-iling nek ngoko alus kuwi ngoko sing kecampuran krama inggil. Sing dikrama inggilna mung kata kerja lan kata ganti orang kedua. Sakliyane kuwi ngoko. Ater-ater lan panembange ya gak usah dikramokno. Imbuhane ya tetep dituku ya dudu dituku, mergo tuku kuwi kelbune kata kerja. Dadi dudu dituku nanging dadine dipundhut. Dadose kados ngenten. Dadi dudu dituku maneh nanging dipundhut. Merga kuwi tuku kelbune tembung kriya, dadi dudu dituku nanging dipundhut.
Dene panganggone ngoko lugu sing nganggo omongan nganggo ngoko lugu kuwi sapa wae. Nomor setunggal, wong tuwa marang wong luwih enom kang duweni kalungguhan luwih dhuwur. Dadi wong sing luwih tuwa, pernahe tuwa marang wong sing luwih enom nanging jabatane luwih dhuwur. Biasane bawahan marang atasan, bawahan iki luwih tuwa ketimbang atasane sing luwih enom. Lah kuwi pernahe kudune gak entuk nganggo ngoko. Ngoko lugu biasa, entuke nganggone ngoko alus. Wong luwih tuwa marang wong luwih enom sing luwih derajate luwih dhuwur. Nomor kalih, yen lagi ngrembug ngenani wong liya. Contone, kanca marang kanca bahas wong sing luwih tuwa utawa diajeni. Contone bahas bapak ibu guru. Kanca marang kanca bahas bapak ibu guru. Iku kudune nganggone ngoko alus. Nomor 3, ibu marang bapak sing wis biasa ngoko. Ibu marang bapak nek sing biasa ngoko iki misale oga, "Pak, kowe wis mangan?" Salah. Iku jenenge ngokone ngoko lugu. Sing bener, "Pak, panjenengan wis dahar, Pak, panjenengan wis dahar." Kena apa panjenengan? Mergo panjenengan kuwi klebune tembung sesulih prusaka loro kata ganti orang kedua. Dadi kuwi kudu dikromokno. Kena apa dahar? Mergo dahar kuwi klebune tembung kriya atau kata kerja. Lintune niku ngoko sedanten. Dadi sampean golekana kata kerja lan kata ganti orang kedua. Mung iku sing dikromok inggilna, sakliyane kuwi ngoko. Banjur panganggone ingkang nomor sekawan marang sapadha-padha umure utawa penggaweane kang padha nanging ngajeni, niate ngajeni. Dadi umure padha-padha nanging merga kanggo ngajeni dadi basane dudu ngoko lugu nanging ngoko alus. Dadi dieling-eling maneh yen ngoko alus iki basane campuran antarane ngoko lan krama. Sing dikramakno kuwi ora mung angger ae, dudu nanging kata kerja lan kata ganti orang kedua. Lah dene panganggone sing nganggo basa ngoko lugu iki mau sampeyan delok dhewe wong tuwa marang wong luwih enom, wong sing lagi niate ngajeni lan sapiturute. Niku ngoko alus. Salajengipun nomor 3, krama lugu utawa krama madya. Krama lugu utawa krama madya titiane tembunge krama iki ora kecampur krama inggil. Dadi kramane kuwi wis nganggo basa krama nanging isih madya. Madya kuwi tengah-tengahan. Durung migunakake tembung krama inggil. Dadi ya wis basane wis krama nanging durung alus. Dene tembung aku wis owah iku wis berubah dudu aku maneh nanging dadi kula. Yen tembung kowe dudu kowe maneh nanging sampean, merga madya kuwi tengah. Gak entuk nganggo sing paling alus, entuke tengah-tengah. Dadi kudune sampean. Ater-ateran panembange wis dikramakke. Panganggone sinten kemawon ingkang migunakake krama madya? Ingkang migunakake krama madya kaya dene marang kanca sing durung kulina. Kanca anyar sing lagi dikenal, kuwi nganggo basa krama madya. Sampean mau sangka endi? Gak entuk kaya ngono, kudune sampean kala wau saking pundi. Lah kuwi lagi benere krama lugu utawa madya. Bahasane krama nanging dudu alus, isih tengah-tengah. Salintune niku marang wong kang lagi patepungan kuwi lagi kenal. Lagi kenal marang wong anyar kuwi migunakake kramane krama madya. Ingkang pungkasan wong tuwa marang wong enom kang durung kulina. Dadi intine madya kuwi biasane digunakake marang wong sing durung kulina. Isa uga kanca marang kanca sing urung kulina, marang wong luwih enom sing durung kulina utawa marang wong sing lagi patepungan lagi kenal. Niku krama madya. Salajengipun nomor sekawan krama alus utawi krama inggil. Titiane krama alus jenenge wae krama alus, padha wae karo krama inggil. Dados sedanten pigunakake sampun sedanten tembunge sampun migunakake krama inggil. Dadi bahasane kuwi kabeh wis dikrama inggilna. Dene ater-ater imbuhane kuwi ya wis dikramokno. Uga ditukokno dudu nanging dipun pundhutake. Lah kaya ngono kuwi wis dikramokno ater-ater lan panembange. Tembung aku owah dadi kula, tembung kowe owah dadi panjenengan. Merga bahasane wis migunakake krama inggil. Dadi sedanten sampun basa sing paling alus, Dene panganggone niki kelentu mboten krama lugu nanging krama inggil. Panganggone krama inggil utawa krama alus niku kaya dene wong luwih enom marang luwih tuwa.
putu marang simbahe, murid marang gurune. Lah niku kedah migunakake krama inggil. Lajeng abdi utawa bawahan marang bendarane, bawahan marang atasane, marang majikane niku migunakake krama inggil. Dados kedah saged mbedakake antarane ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Salajengipun lembar kerja kagem dinten iki, coba gawe tuladha cecaturan. Cecaturan niku dialog migunakake basa kang trep kelawan unggah-ungguhe saka gambar kang ana ing slide 2 ngantos 5 ing dhuwur kala wau. Dados gambar-gambar kala wau wonten 6 gambar. Niku sampean njajal nek kira-kira digawekno cecaturan, digawekno dialog kang trep kelawan unggah-ungguhe kuwi piye? Simbah marang putune kuwi ngomonge kudune piye? Putu marang simbahe kuwi ngomonge kudune piye? Lah, cobi didamel dialog utawi cecaturan sing ringkes wae, sing penting bener unggah-ungguhe. Omongane sing penting bener. Wis trep kelawan unggah-ungguhe. Kagem dinten niki namung niku, seumpami wonten ingkang badhe dipun tangletake saged lumantar grup mapel kemawon nggih. Cekap semanten kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.